aku njaluk ngapura. Mboten napa-napa sing ngempun nggih empun. Semene niku satriya niku ampun ninggal kaprayitnan, ampun ninggal peningal batin. Jaman saniki akeh wong apus-apus, jaman saniki akeh wong seneng nyebar pawarta sing mboten bener. Nek sampean ora iso menggalih kanthi wening, mung rubuh-rubuh gedang, manut omongane wong sing kurang tanggung jawab, wah, jagat niki geger, Den. Sampean satriya dadi patuladaning para kawula, ngoten. Nek ana sing ngakon mrana-mrana akon kepiye-kepiye niku ditintingi. Bener apa ora? Ampun waton dinut, dumeh dipercaya. Sampeyan percaya karo wong sing ngakon terus dinut. Ya urung karuane bener. Sing jeneng manungsa niki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Mula wit saniki kudu prayitna ngati-ati, Ndara. Kilang gangsal menit dosa ndik jam kula butuhe dalu menika rancak niring sambikala anggenipun para punden-punden kula wonten ing Kampung Sagan Kelurahan Terban titik kelanggan mangke sinengkuyung saking Dinas Pariwisata lan pun Bapak Dwi anggenipun asong pamecut tumrapipun para warga masyarakat Kampung Sagan ingkang sampun nampi predikat inggih menika kampung budaya inggih menika Kelurahan Terban sami disengkuyung sarengan mugi-mugi saged mujudaken kados ingkang sampun dipun tampi inggih menika winastan kampung budaya. Ngaten kemawon boten kata-kata ingkang dikula aturaken menawi mantos mangke kula katur kathah mongko nyatanipun lepat mangke ndak malah juwarai boten dadosaken renaning penggalih para lenggah. Mesti ana sing ngrasani wayang kok tekan gara-gara kok ranggo perang. Lho. Lha panci janjanipun wayang menika janjane ora kok kudu perang. Menika menunjukkan bahwa sing jeneng congkrah niku mboten apik. Niki nuladani sesuk pesta demokrasi iki ben ora ana apa-apa mula wayang ora tak nahi perang. Tur dasare ya wis kesel kabeh awak. Ya. Era ketang sak gebrakan ning mengke menyura sampean nek nganti mangke setengah 3 niku nek nganti kondur wah gelo. Perange ngeri kok. Kula aturi mbayangke wit sak menika wis. Menika estu. Karang ya sing jeneng lakon kados ngaten menika janjanipun ya mangke Gayeng Mburi. Sepi ngarep ning Gayeng Mburi. Mila cerita wayang menika wonten ingkang Gayeng ngarep ning Mburi engko nglangut menika ya ana. Ngarepe Gayeng mburine cekak banget ya ana. Ngarepe cekak mburine dawa ya ana. Menika gumantung modelipun piyambak-piyambak. Wonten ing cekak ning dawa niki ya ana. Wonten ing ngarep cekak mburi dawa, mburi cekak ngarep dawa. Menika ya ana. Tergantung posturipun piyambak-piyambak. Nggih, suwun matur suwun. Wah, kanca-kanca ya isih semangat. Sesuk meng ora pindah ado-ado terus diangkat neng kulon kono. Apa rasa nganggo truk wae nggo nyuda pemetu ngono lho. Anu jenenge iki pengusung gamelan ki nggawa keser dhewe-dhewe kae. Mlaku saka kene tekan Sarjito ngono. Ning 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 nong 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 nong.
Kedetes mak aku nyawang selendang biru. Nyuwun sumantenipun Mbak Wahyu Krisnawati nomor 2 saka pojok kidul. Nah, Dik. Mayang ning kutha ya arang-arang nggone wis sumpek ora jamak-jamak. Ngendi omah, ngendi-ngendi omah. Mula wis bola-bali. Anggere muni papanipun wonten jero kutha mesti papane ning tengah dalan. Saora-orane ning Pratelon utawa ning perapatan. Yen ning Purwokinanthi kae malah ning Dronjongan. Ayo. Dalange ndengangak, panggunge segitiga. Wah. Sing ngethuk nganti ning aspalan ning ora apa-apa. Sing penting pentas wayang menika saged kalaksanan kanthi rancak. Mriki ya sampun padhetipun kados mekaten. Iring kono. Wah, nggih mboten napa-napa. Monggo Mbak sapa? Wahyu. Ngelaki mau bengi gerok. Saiki coba wis los urung suarane. Dereng. Dereng kok menyang ki ngopo? Butuh ya, Pak. Wah iya nek butuh ki pancen kabeh ya butuh. Aku ki ya butuh tadi. Awak kesel barang ya tak nggur kesel. Mergo saking butuhe. Matur suwun, Mbak. Wahyu monggo, ora apa-apa. Nyelaki gerok ning apik. Kuwi ora masalah. Penyanyi kae suarane gerok. Gitaris kae. Oh, kae suarane gerok ning akeh pene. Oh, gawenen gerok terus wae. Yo. Hanya Wong orang janji nah wis tak weling anggere muni mbladeg ngene iki aja sok nyelake. Tetep kudu diampet mergo kuwi stamina ngono ta. Ayo tok selak. Tayungan. Anggere muni ning wedok Bali terus sing lanang buka lawang tung dalak tung tak. Kewajiban, Pak. Nah iya. Ning pancen bener ngendikaning para piyak-kiyak Bapak Kiai sing Kyai Putri iki ya aja sok ngemoi. Lho iki ora jeneng matur apa jeneng iki traca ora. Sing Kyai Putri iki nek karo sing kakung ki ya kudu ngabekti. Kala-kala ana sing ngendikake tawa sik ngono kae lho. Nah sing lanang wis ning arep lawang sing putri bali nyinden. Ngapa Mas? Ngapa? Terus geret mlebu. Kon gawake dingklek. Nggih. Selendang biru. Selendang biru. Hamong ngenaki hati. Nora tekan batin setiamu. kanca-kanca yuk ora dingonokne ndak mung karo do antuk-antuk. Aku sengit nek penabuh karo muni selendang biru karo antone mung karo kaya ngolet kae lho. Sing semangat. Do omong-omongan apa ngapa do anteng-antengan ora.
Aku anggere muni nyambut gawe mburi nyenyet ngono rasane sedih banget. Kaya mayang kok kaya ning jaratan to. Penabuhe do meneng kabeh saking kesele karo sambi ngantuk. Ayo wis omonge wis emoh. Dadi kene wis kebacut gawe ukara nggo lelucon tetep ora ana sing nggo. Mbok ya aja omong-omongan ngopo to ngopo. Dadi mburi gemremengi kene iki semangat. Ngono ora ketang ngono kuwi tok. Tetep ana janjimu. Monggo, Mbak Wahyu. Tetep ana janjimu selendang biru. Oh. Ora ro Bagong reng. Kok ora ro Bagong? Tampire omahe ora tak dodok-dodok ora metu-metu. Lunga sajake. Kudune lunga ki ngepaske wektu. Ki wektune wektu nyambut gawe. Monggo adat saben Bagong ki ora duwe trekah kaya ngono kuwi lho. Kewajiban nyambut gawe iki mesti dilakoni kanthi seneng. Lah kok iki ora beda karo adat saben kok tanpa tok ampiri. Lek ndodok nganti mlicet drijiku ki lho, Tru. Semaur saka njero ya ora. Lawange ditulisi kloset. Kloset ki tegese tutup ngono lho. Wonge ora ana, kaya karang cah gaya to kae gawe saka triplek. Nek diwalik open. Nek dingenekne kloset kaya toko anggepe. Lah iya ning kira ya dibengoki saka njaba. Wah, nek ku bengoki wis ora kurang-kurang nganti gong. Ewadene ya ora wangsulan. Monggo biasane ya ning mburi omah ning lincak mburi omah cedhak sumur kae ngeteh-eteh. Tak inguk ya ora ana. Cangkire sing gedhe kae sing nggo ngombe wedang ya ora ana. Bojone ya ora ketok. Anake Bagong mesti sok tok tinglitih ning ngarepan kae. Ya ora ana. Apa mbok kok bocah iki minggat nendi apa ya transmigrasi apa piye? Transmigrasi wis ora ana kok. Ya ora ngerti. Engko rak suwe-suwe tekan kene dhewe. Engko nek kira-kira ora tekan kene susul wong loro terus. Ya. Aku ndodhok lawang ngarep, kowe ndodhok lawang mburi kok rak bocah ora iso ndelik. Mbok menawa kesel awake utawa upama ta lara rak ya mesti ngabari awake dhewe to. Mestine wong dulure ya ming awake dhewe karo kowe. Ya wis ora apa-apa rek. Iki ana ing Kampung Sagan. Aya Kampung Budaya. Sing disengkuyung karo Dinas Pariwisata karo penyanyi Pak Dwi supaya iso mujudake kampung budaya ingkang sejati lan sak nyatane tegese kudu ana papan-papan sing iso dienggo pariwisata lan iso menunjukkan bahwa kebudayaane awake dhewe iki eneng ning Sagan kene. Ya pancen bener. Karo ngenteni Bagong ayo tetembangan reng. Ayo. Kae lho Bapak Ketua Panitia wis lenggah ning nggon cedhak sinden sajake arep nyuwun lagu sajake. Ki panggih wis piyai sepuh kok isih pyaine urung sare saking senenge le dadi ketua panitia tanggung jawab tur kepengin nganti tekan paripurna. Cocok arep wis sepuh ning semangate luar biasa. Heeh. Diaturi ya reng, diaturi. Dicaosi tetembangan sing klasik nyatane mau panjenengane sing mendaulat Mbak Elisa kon nyekar Sinong Parijata. Saiki men diaturi suarane Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Slendro apa pelok? Slik pelok. Tembange apa? Pak Tri tak caosane apa jenenge iki cara kuna ya, Tru? Ya. Micil ketoprak kuwi mesti kepenak. Oh iya. Karo engko mbok menawa Bagong mak jedul, ditakoni saka ngendi. Montore ra ono apa? Montore sapa? Montore Bagong. Lho lak amen kariban loro centelke tembok kae apa? Oh diprotoli to, diprotoli. Oh iya. Tekane muni arep
dijolke malah diprotoli. Ranti montor bola-bali nyilih nggon aku kok. Yo, monggo, Mbak. Ayo Purwalestari. Neno. Gorek krungu mijil rak Bagong terus jembu ambasan tekan kene. Biasane cah kene nek krungu gamelan mesti terus goleki swara gamelan. Ha iya, aja kok krungu gamelan dimomotreke goleki kok Bagong. Saking tresnane budaya, saking tresnane. Monggo. Terus lanang ya terus rasah mesake. Ngomongin sok ajar sing lanang. Raine terus pucet. Ha iya. Wayah apa? Sak lembar sik. Ya. Terus engko sing kedua tetep sak lembar. Dadi 2 lembar, sewengi 2 lembar ya, Tru. Iya. Lah apa-apa. 2 lembar ijo, ayo istilah apa? Rong lembar ijo iki terus do ngadep awake dhewe ning kata-katane iki kepenak dirasake muni piye Pak sampean ki sadar ora e ngono mesti ngono Sontek sik kono arani loro ya santinet rambu monggo sing padha prihatin Jogja Solo dirangkepke Mbak Ayu. Ya, aku ki apa-apa kene rangkepke kaya gelo. Ya. Neno eling mau wis curling. Saiki dadi eling. Neno Lestari. Nah iya, rumah makan.
sampun tengah. Sampun tengah-tengah. Kok pipa banyu kok aja gawe kodeng ya? Sik entuk dene ledeng. Oh. Pipa banyu aja gawe kodeng, entuk dane ledeng. Pipa motor aja gawe repot, entuk dene knalpot. Knolpat. Iya. Kuwi nek diwalik ngono kuwi. Terus piwulang apik, aja ngece karo wong ra duwe sing sepisan mau. Sing kedua aja ngece karo bakul tempe. Iya. Eling ana kowe sing do tuku. Terakhir, heeh. Kok mesa urung ketok ya, Tru? Biasane Bagong ki anggere muni ana wong rengeng-rengeng mesti marani. Ana wong rengeng-rengeng marani. Ana wong nyetel radioe diparani jak jagongan karo ngrungokke uyon-uyon cah budaya kae. Ha iya. Aning kok sagedakan iki kok nganti tekan 2 ulian. Heeh. Mijil ketoprak kok ora ketok. Ambo ora ngerti. Apa parani omahe wae ora iki yo. Aku yo malah luwih apik. Ya nek Bagong kok ora apa-apa, nek nganti cilik lara gedhe ning apa-apa, kowe kakangne aku kakangne nek ora nganti cilik ndak dilokke karo tangga teparo. Ya. Yo, dilai omahe Bagong. Aku tak ndodhok liwat mburi, kowe ndodhok liwat ngarep. Nek bocahe pancen keset ora gelem gara-gara utawa arep lirwa karo kewajiban candak terus. Kandhake bapak, kuwi malah luwih apik. Ya Rana yo. Yo. Iringane apa? Ayo srebek. Srebek ngayujan. Wah, pelok. Arang-arang diunekke. Ha iya. Engko terus dindeke nganggo ngelmu iku. Wis duka celuk kuwi wae. Ah ya apik iki maneh. Ngelmu iku kelakone nganti aku.
wus panggih kalih pisan imboy maning pertapan kayuwanganira swela kringging aduh Gusti tingalana menjenengane nek gelem suluk nggih apik dalange ya meng aku ora tau peye nggih nganu Mas kula niku janjane ajeng nyuwun prisa arep takon apa niki rak wancine pun gara-gara ta monggo kewajibane nek angger yaketen iki sampeyan niku mlumpuk kalih Pakde Gareng kalih Pakde Petro kok mboten tindak niku janjane pripun aku jane mangkel karo Gareng karo Petro sebabe Gareng karo Petro iso suwe-suwe saya ora kompak karo aku oh lucu arep dadi nggo dhewe aku ora entuk lucu. Lha aku ora seneng mulai ora seneng aku nek carane ngene. Wegah teges ora trio meneh wis andane madeg dhewe-dhewe. Oh, ngaten. Mulane aku nganti kalah, aja nganti aku kalah jor. Nggih. Trima aku ora melu ora masalah. Aku iso kok solo karir. Waduh. Nek nganti aku kalah karo Gareng karo Petro, trima nglalu aku. Bahane oke aku karo Gareng karo Petro. Kae apalane meng kepala sama kepala. Wis ra tau liyane. Wis nek aku oke. Tur masyarakat luwih cinta aku mbahane karo Gareng karo Petro. Nggih, nggih. Ning rak ya ora terus lir wae kewajiban. Ngoten lho kula niku mbok sing jeneng bojo niku mengelingke. Kowe tak bojo ora takon ngelekke aku. Gaweanmu iki meng ngladeni aku umbah-umbah karo masak lan sak piturute. Nggih, nggih. Kowe wingi gak aku kopi tok kaya apa? Nggih mboten kula sukani napa-napa. Kok nang cecake? Anggemu aku wong lanang tok kon mangan kopi cecak. Nggih mbok menawi kecemplungan. Ngene lho, Yem. Kowe nek gawe wedang kuwi ndelok dhuwur. Nek ana cecak digusah sik. Lek gawe wedang keri ora sapenake dhewe ngono kuwi. Nggih nyuwun pangapunten. Aku wis omong to nek esuk aku ki nek seneng ki dahare ndok dadar. Nggih. Kai kobis karo kai apa jenenge brambang dirajang diirisi lombok terus ndoke digulung. Ngono ta? Nggih. Oh dadi ra tok. Goreng kendhok. Wong nggih dereng ngendhok pitike. Mila nggih kula mboten goreng ngendhok. Tuku. Nyun ngapunten nek dit gangsal welas ken sesasi niku terus. Le ajeng tuku ndhok pripun? Kowe goblok kok. Kowe iki nek tuku ndhok kuwi karo niliki pidike tanggane. Nek kira-kira ana sing ngendhok dijupuk mengke dosa. Carane sing duwe dikai separo. Kuwi dosane suda. Menjenengan menika mulang kok ya mulang sing ora apik mbok ya aja kaya ngoten. Yem, iki ana rembug sing wigati. Nggih. Aku jane ora melu gara-gara ora perkara aku sengit karo Petruk karo Gareng. Ning atiku rada ora tentrem. Sebabe napa? Malam jemuah kliwon wingi. Nggih. Bareng anu ae lho. Nggih, nggih. Bareng apa menyanyi kok? Kowe katonyo mencelat. Bar kae aku ora terus turu njaba ta? Nggih. Kowe tak kon turu dhewe. Wis Nyem, wis. Ora tanduk, ora ngono ta? Aku terus turu njaba nggawa guleng gelar kloso. Nggih. Kaget atiku, Nyem.
Sebabe aku ki ngimpi. Impen menika namung kembange tiyang nendra utawi tiyang sare. Ki lurah menika nek awan gojeki karo tangga teparo nganti kaya ngono. Wong tuwa kok plotrok-plotrokan kathok niku cara pundi? Arang nek gojeki nek ora ngono kuwi rasane kurang gayeng e. Nggih. Ning ra iya ana ing dalan kok tanggane diplotroki kathoke. Sampeyan doyak nganti glinding-glinding kaya ngono niku nek bengi ngimpi niku tegese ming ketonto. Ora ketonto. Impen kuwi beda. Nek aku ngimpi gojek kuwi tegese aku ketonto. Aku ngimpi bareng aku nglilir biak gagat bangun raina. Tegese wetan ki trontong-trontong aku krungu adzan subuh. Weh, ngoten. Deg-degan aku. Terus aku njukuk banyu wudu, aku salat subuh. Nggo ngilangi impenku sing medeni. Impen kok napa dirubung demit? Ngimpi napa ki Lurah? Kowe tak kandhane ning aja kaget ya, Yem. Rasa nangis, rasa sok. Mboten. Aku ngimpi dadi manten ya, Yem. Nun. Aku ngimpi dadi manten. Wih, kaya ngono ki apa wong lanang. Kurang apa kula? Ling ladeni wis sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil kok. Isih ngimpi dadi manten barang terus kisahe pripun? Wong wedok nek goblok. Kowe iki tak maksud ki kaget mergo ngimpi dadi manten ki impene elek, ngono. Nek ngimpi omahe kobong ki bakal entuk rejeki. Nek ngimpi nuwun sewu bebuang kuwi bakal kelangan. Ngoten. Nek ngimpi dadi manten kuwi cepak patine. Aduh. Kira-kira ora dramatis ngono. Wagu iki ora tau main Sandirawa. Santiwara. Aduh kira-kira penonton tidak terhipnotis. Lajeng anggenipun ngimpi menika dadi manten kalih sinten? Ah kuwi omah iki dieden-eden, dideki taruh, dideki panggung, dinaiki kursi manten, terus aku ki didandani cara manten. Piye? Gregah mak tratap aku wah. Dan sapa iki sing arep gawe culika karo pati uripku? Sapa? Kowe sok denak-denik karo Lek Parto ngapa? Mboten napa-napa. Aku curiga karo tanggaku letan sak omah kae. Anggere kowe memeni nunggoni. Angger kowe jerengi sandangan nunggoni. Kowe ana hubungan gelap. Mboten. Terus dhek pengen mateni anakku ben iso ngepek kowe. Ha ta? Ngaku, ayo. Wis nukoki kalung kuwi sapa kuwi? Niki kula ndudah celengan. Celengan nempring kok tuku kalung. Ora mungkin kowe rasa selak karo aku, Yem. Ngene wae, terus terang wae nek pancen kowe seneng karo tanggamu, tetanggane awake dhewe sing sak omah kae, seneng ora masalah. Kowe nek pancen tresno, rono, ora masalah. Aku kelangan kowe, golek ora iso luwih saka kowe, tak baleni kowe. Sumbare kaya yak-yak jebul ming arep baleni kok. Kula niki kurang napa. Kula niku wong wedok ya dikon ngapa-apa ya manut. Sampeyan ku wong tuwa ya gayane ya aneh-aneh senengane. Macem-macem kaya wong lanang. Kadang saploke ndek HP iki aku iso buka situs. Wong jeneng ana wong lagi goreng tempe kok dijiat-jiat sapenake dhewe. Digeret-geret. Ah ya kadang ya men anu ngono lho, ana dene eksplorasi. Eksplorasi ora senengane ora. Gong. Gong. Ngopo Gong kok ora melu aku mlumpuk nang kono iki? Gong. Petro. Nggih. Omongane aku ora ngono. Oh nggih. Nek ning mburi. Wer. Mara tamu kok ngarep mburi ta iki?
Jane ming sampean mergane ora gelem gara-gara dipethukke ngarep mburi karo Mas Petro. Ngene wae, aku kemulono. Nggih. Aku tak ecok-ecok lara. Oh, nggih. Ambene ndi? Dateng pundi? Wis tak donding lah. Andi amben mun nglekar teng mriki mawon gelarke kloso. Pun kula kemuli, pun. Enten iki ora ketok wis. Kula tak mbukake Pak D Petro. Heeh. Bagong nendi, Dik? Mboten anu sakit. Heh? Sakit. Lara? Nggih. Lara apa? Kok ora ngandani karo dulur? Mboten ngerti wong awake panas. Awake terus adem panas. Kula niku nganti bungah. Lho. Napa kula niku nganti sedih ati kula. Mas Petro. Piye? Oh, Mas Petro. Sinten sing saged mitulungi dhateng kula? Kene. Kene. Orang ngloyori ngono kuwi. Orang ngloyori ngono. Bajiger. Aku nek karo Adi kurang piye. Lah kok kowe dadi ora omong aku. Nggih. Kula niki ngantos paribasan mboten kuat ngadeg jejeg. Margi Mas Bagong sakit. Jale lara, Gong. Lara mata mingan. Nah iki bojomu nangis kaya ngene iki. Culke. Oh, culke ra. Ora culke, aku nang omahmu ijolan. Ya. Kon sandiwara kok malah menggunakan kesempatan. Ya, gagah kono karo sampeyan. Ora dawa aku, ha. Ngawur ora. Nekat. Metune saka kene iki ya dikekke kene. Senengane kok nekuk-nekuk awak ora. Ngapa Wer? Ora apa-apa aku lagi males itu. Lho, ora ento kewajiban kok males ora. Orang aku ki jane arep ndono ning atiku ki nek ora seneng ki mbok dikaya ngapa kok ya ora iso marahi gayeng malah marahi sedih. Aku ora seneng sebabe aku ngimpi ya. Lho. Ngimpi ngopo? Ngimpi tak omongi rasa kaget lho. Ora. Nek kowe tak omongi kaget aku moh crita kowe. Ora. Ngimpi apa ele kok kaya tenanan ki. Impen ki mek kembange wong turu to. Aku ngimpi dadi manten e, Tru. Oh to. Ketok nek kowe ora sayang karo. Ketok nek kowe ora tresna karo aku. Kudune mripatmu ki terbelalak. Ambegamu ki langsung melar mingkus ngerti adine ngimpi dadi manten. Heh, ngono ku tegese tresna. Ha ora kowe ki ming. Oh to. Ngono ya kowe. Aku nek mati kuwi arep ngenyangi bojoku ta kowe. Ora, Gum. Rasa digagas, impen ki ming kembangi wong turu. Ning aku deg-degane. Perkara deg-degan ki anggere tok singkirke saka atimu ora bakal kelakon piye-piye. Wis ta, rasa tok gagas. Tok gagas piye-piye kok malah ora apik kedadeane, Le. Miatrangening kalangguan agar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang gasor lan pajaring purnama gegono dasare mangsa katiga
dereng ngantos paripun sami Mbawacana katrenjo praptaning panenggak Pandhawa Raden Arya Werkudara dados singak sangganing para rebat punakawan catur leng-lengeng triya mangungkung oh bumi gonceng langit kelap-kelap Atong lir king sanging risang mawe kandrum sabaran katuluwu kirmoyak mayik kok kadingaren ndara ngaturaken bekti kula kunjuk ya Bagong garing tak tampa urung wis nyebut kowe ya Gong wah tratapan aku santai tenang bekti kula nggih Den ya Pitra bekti kula nggih Gus ya Bagong lho apik kok tanggape apik enten apa kok jujuk teng mriki mboten teng Karang Kadempel nula garing nun kowe tak kandhani yen to bendaramu Waradrupadi Mbak Yuku wis ana telung candra iki ninggal negara Ngamarta lho Ndara Waradrupadi iya aku wis karawuhake pirang-pirang pendhita Brahmana wiku Sewa Sugata takon goleki menyang endi lenggahing Mbak Yuku Waradrupadi nanging ora bisa ana ingkang kandhakake tumuli aku sowan Durna bapakku oh terus Durna paring dawuh lagi wae entuk sasmita yen to bisa ketemu Waradrupadi nanging negara Ngamarta kudu ana tumbal lho kudu ana tumbal kudu wonten tumbal Den iya tumbale napa Ndara diwujuti wong nyatane Ndara Waradrupadi garwane Sinun Prabu Puntadewa diwujuti mawon gek Ndara Waradrupadi enggal kondur wonten negari Ngamarta yen aku kandha apa kira-kira kowe ikhlas lho mboten ikhlas sebab napa nek perlu kula rencangi golek tumbal niku wau nggih wong nyatane kula ya abdi kok Den mang paring pangandikan tumbale napa Durna bapakku paring dawuh tumbale kudu Bagong mula wektu dina iki aku tekan kene ming bakal mboyong Bagong tak bekakak ana negara ing Ngamarta Tro, piye, Tro? Gong. Piye le? Ngapae? Kowe ora krungu ngendikane Ndara. Dong apa iki aja mewek iki wis ta. Nek nangis ki mau. Bar tak kei kabar nek aku ngimpi dadi manten ki kowe nangis nangis kok telat. Ora perkara sih, lek mung ngabari kok, Gong. Ketok impen wana nyatane. Dadi manten tenan? Ora. Kowe iki ketoke dadi manten ki arep mati lho. Ndara Werkudara tekan kene. Golek bekakak. Kok kurang gawean. Ndara Werkudara ki nggo ngapa golek biawak? Oh. Basa budek koklok. Bekakak dudu biaya biaya mangkel dudu biawak bekakak basa lho golek bekakak sing arti bekakak jare kowe hah sing arti bekakak jare kowe
Tenane. Tenan, Gong. Yo, Bagong ayo melu aku nang negara Ngamarta. Dadi srana timbule bendaramu Waradrawadi wis tak bekakak ning negara Ngamarta. Walah, alah, jan wis yem titip ngomah aku tak mlayu wae. Terus Gong, mlayu le, sing banter mlayu Gong. Piye ae, Bro? Gerangan nangis, bengok-bengok ora. Piye Bagong doyak Ndara Werkudara. Monggo Bagong nek mlayu sikile gathuk. Pupune mesti tatu. Kae nganti sak jangkah kecekel modar. Ayo wadul bapak, ayo. Aja meneng wae. Iki enek kedadian sing medeni wae. Ngopo? Nyilih rake. Kok ngene apa wong tuwa iki? Ditangisi kok malah nyilih rek. Nggo ngobong cengele iki yo. Ya aja nesu to reng. Bapak iki wis tuwa kok. Dong apa nangis? Iki mau aku nang ngene Bagong. Bagong ora mangkat gara-gara. Lah ngopo? Ora nggarap PR. Apa itu ngene? Slatak pisan kowe. Terus ngampiri Bagong. Bagong jare le ora mangkat ki mergo atine ora tentrem mergo ngimpi. Ngimpi apa? Goleki ning 1001 malam. Wis. Semir ki senengane. Ngimpi apa? Ngimpi dadi manten durung antara suwe tekane Ndara Werkudara. Ndaramu Werkudara jarene goleki Dewi Waradrawadi lunga saka negara Ngamarta takon Begawan Durna. Durna ngandhake nek iso timbul Dewi Waradrawadi Ngamarta kudu ana bekakak. Bekakake apa? Ndara Werkudara paring dawuh karo aku. Ndadake kaget aku. Bekakake ora kejaba mong. Apa itu? Wak grajul mencelat iki. Wong kari sak ukara kok entek-entekke wektu lho. Ayo, ayo. Bekakake ora liya kejaba mong. Trok edan kowe iki. Biajigur. Wong tuwa diplotrokke. Ganti reng. Kowe biyen ming krokodil wis suwek. Nganggo nggon aku. Bekakake Bagong, Pak. Bagong. Terus Bagong piye? Bagong mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku ndek penemu nek Bagong kecekel. Bagong mbok menawa saiki wis mati, Pak. Petro piye? Aku yo ora ngerti. Dian kabeh. Aku ora trima, aku tak matur ning negara Ngamarta kaya ngene. Wah, jan wis. Ayo,
iki kepiye ya? Lah ku ngimpi numusi tenan. Dara Werkudara ki arep mbleh aku arep dadekke bekakak. Terus Ren kowe bles kowe. Kowe rambelane karo adimu lanang Pinabala ki gondeli Ndara Werkudara apa nyekel sikile Ndara Werkudara blas ora. Aku ki nek nangis terus kaya kirek. Mula aku jane mau nangis ya iki nek ora mlayu kae wong nekat nek wis duwe karep ora bakal iso dipenggak. Wis tak mlayu sing adoh. Ning aku nek mlayu kono weruh glibetku doyak jangkah mantek aji Bandung Bandawasa wungkal bener pengantep-antep. Nyeng aku cenanang cengel dus mecedel. Modar aku. Ya. Mbangane mati saka tangane Ndara Werkudara, luwung golek dalaning pati. Wis men, tak ikhlaske urip nggo ngopo. Urip mung kebak masalah. Anggere ketemu warung kok mung tratapan aku. Mesti ndek utang aku ki. Dan cilaka tenan. Wis piye iki apik iki? Nyemplung jurang. Plung. Ya nek tiba ning Padas. Nek tiba ning Lendut mung temancep ndase. Clup ora modar, malah keloro-loro gagarota. Dadak ning Sarjito. Wah, rekoso golek tali wae gantung. Gantung sek ra iso ambegan modar. Ya nalen-naleni bener. Nek kuwale malah nang kene malah kecethe cengele. Wah, jan repot wis. Tak niati. Noyah-nayah Baskara Titimbangsa. Mbok menawa wis telas tulise Bakong bengi iki, golek dalaning pati. Wis ya, Tru. Wis ya, Ren. Aku njaluk pamit ketemu tak enteni ning Lawang Swarga nomor 37. Wis ya, Ren. Iki dhuwur tenan iki. Ngisor ketok kedip-kedip auncalke awak. Sik sadurunge tak uncalke. Ana semut nyokot cengelku. Lara tenan. Tak uncalke awakku tiba nang ngisor sirah ketatap watu pecah. Wis ya, Ren. Wis ya, Teruk. Aku njaluk pamit ya sayang, aku golek dalaning pati tenan iki. Woi. Ngandel ora. Ngisor ki bono sawah diluku. Genah empuk banget. Tiba kok mak gendut. Aku ki ya kulino tiba mak gendut. Ning ora kaya ngene, ora nganti blesek ngene iki kok. Dan wis ngrekoso tenan iki. Wis piye lek arep golek dalaning pati. Wah, wis dewa. Kula nyuwun pitulungan Sang Hyang Brahma. Ben sak apalku.
Sang Hyang Bathara Indra, Sang Hyang Bathara Kasina, Sang Hyang Bathara Dana Kasina Indra. Kula nyuwun pitulungan, pukulun. Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Ane ya wis rong mangkat Bathara Guru ya. Bathara Guru ki nek mangkat paling 6:30. Gawa stop map kae Bathara Guru. Alah ya. Sang Hyang Bathara Kamajaya lan Kamaratih. Kula nyuwun perlindungan. Sang Hyang Bathara Tembara. Sang Hyang Bathara Pathok. Mbak Pia Pathok. Kula nyuwun maem. Kula nyuwun pitulungan pukulan, pukulan, pukulan. Kula nyuwun pitulungan pukulan. Kaya ana swara lesung. Iki meng Bathara-batharanan iki meng. Bathara ki paling ora nek medhun nang bumi nganggo tok tundang. Ande babung ting tong ting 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 tong ting bruk. Kaya wong goleki wewe lho. Iki kok brukutuku bruk. Perkentong waru dayang. Pak Pong. Bolong kali jepre sapa sing gawe? Bagong. Nang alas kok ana swara. Iki mesti demit iki. Bagong. Bagong nolea. Ngandel ora? Anake sapa ya ini gledian Jengkol kita ya. Ngawur ora iki dewa ulo. Dewa ulun iki. Dewa ulun piye? Nggih. Sinten pukulun kang dadi pewisik paduka pukulun? Kita urung ngerti karo aku. Dereng kulun paling akrab kali Bathara Brahma. Oh. Bathara Brahma, Kamajaya, Kamaratih, Kamawurung. Kalih Bathara Indra. Bar main teng bioskop. Ulun Bathara Antarada. Wah. Bathara Antarada lho. Iya. Ya Kaneka Putra. Aneka mewarnai ora. Kaneka Putra. Alah, pukulun. Ulun nyuwun pangapunten pukulun. Kita pukulun sampun kepareng rawuh wonten ing ngarsa ulun. Ulun nyuwun pangapunten nggih pukulun. Kita wi omongan apa? Omongan tenan pukulun. Kita wi titah aja nganti nganggo basa dewa. Oh nggih mekaten pukulun. Bagong, nun. Kita aja mati. Nek kita mati jagat iki geger. Merga kita kuwi ingkang dadi tansah njampangi lakune Semar wong atuwa kita. Mekaten Bu Kulun. Iya. Iya. Kulun tatak lho kita ora ngilokke swara ulun. Kita dewane ramitayani iki. Kaya Gojek iya. Bathara Antarada iki suarane pancen kaya kene iki. Nggih Bu Kulun kaya ngertos. Tas pundi Bu Kulun? Kita aja mati nanging lelakon iki adile ming dilakoni. Nggih Bu Kulun. Bratasena ngawuh gawar ngawur. Hambrung pakartine. Mateni kelan jeneng kita. Bratasena ora kelingan ampun kita kuwi melu ngomong Bratasena. Bratasena ora kelingan ampun kita kuwi tau-tate nunggu Bratasena ning alas Tik Brasara 15 taun suwene. Nggih, Bu Kulun kula tasih kemutan. Amargi sak wangsul kula saking alas 15 taun boten wangsul kula pegatan kalih bojo kula. Ngene sing iki sing anyar. Anyar Bu Kulun boten plastikan.
Sampun boten plastikan, second Bu Kulun. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kita aja kuwatir, kita ora usah wedi. Iki ana kanugrahan tumrap kita. Menapa Bu Kulun? Kita aja mati, nanging kita bakal ulun paringi pusaka. Menapa Bu Kulun? Sik ulun ya rada lali. Wujude ya kuwi kalung robyong kencana. Kalung robyong kencana? Iya. Kalung robyong kencana kuwi dadi pusaka ing ngampuh kagila-gila. Lah iki tak critani. Nggih Bu Kulun ngampun suwe-suwe. Ya, ya. Iki ana Ralendra, jenenge Prabu Kalasereng. Mekaten Bu Kulun? Heeh. Nalendra Giri Kadasar. Ratu kuwi ingkang nyidra ya kuwi Waradropadi, Bagong. Wah, keparat. Ya kose. Kose urung rampung cerita ulun. Lah, Kalasereng iki lagi golek sendang cacahe 7 ana ngerenging gunung supaya sesuci janjane ming dadi pawadan Waradropadi nggone nolak marang Kalasereng aja nganti winengku garwa dening Kalasereng. Mekaten Bu Kulun? Heeh. Lah iki pusaka iki nggonen mateni Prabu Kalasereng. Sawise Prabu Kalasereng engko mati, kita ingkang dadi ratu ana ing negara Giri Kadasar. Bu Kulun, ampun guyon Bu Kulun. Kula menika namung kawula cilik, kula menika namung ngabdi Bu Kulun. Kok kula kedah dados watu, ratu. Udu watu, ratu. Serius Bu Kulun? Iya. Tenan? Iya. Ning kita kudu bisa materi Prabu Kalasereng. Seranane kaparingan kalung robyong kencana menika kinarya mejahi Prabu Kalasereng. Iya, ngono kuwi. Bu Kulun, nyuwun pamit damping pangestu Bu Kulun. Ngapa? Kalunge dereng Bu Kulun. Ya kita cenanangan kok. Susu-susu. Kalung tampan ana. Nggih Bu Kulun. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kalung napa genter Bu Kulun? Iki dianggep kalung merga wayang kalung ki ora ana. Oh nggih Bu Kulun. Wis pusaka kalung robyong. Kalasereng cocok kalung robyong. Iya, ngono Bagong. Mangkat to. Kowe ngalor bener. Parane aja menggok-menggok. Nek pun tekan Kaliurang, Werna-werna ora. Iki ngalor bener parane aja menggok-menggok. Engko ketemu karo ratu sing aran Kalasereng. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit Bu Kulun, madal pasilan mecahaken Prabu Kalasereng. Sereng Bu Kulun, nyuwun pamit Bu Kulun. Mati nengku. Dewa kanggo nyoba pusaka. Engko ndak percaya nek digdaya aku. Sri Bu Kulun. Ora. Nek nerada ora apa-apa berarti ora digdaya. Ora guyon karo dewa iku ora guyon. Sotke dadi cacing. Ampun dadi cacing Bu Kulun. Ndak goleki wong mancing. Kana mangan lho, nggih, nyuwun pamit Bu Kulun. Kaget tak kira memedi alas mripate gedene ora jamak. Lah kok gawa pusaka ingkang murup mubyar kaya ngono. Sapa kowe? Takon karo aku Prabu Kalasereng. Prabu Kalasereng. Kalasereng. Serem apa sereng? Sereng. Ora serem to? Ora, sereng. Mata. Wah! Ngono wae beres. Kok ana omong-omongan. Jelas Kalasereng iki. Nek kleru ya cilaka.
Ning mau tak takoni serem apa sereng? Bles. Modal. Ha iki lare dadi ratu piye iki? Ya, sandangane tak nggone. Men lobok mbok men. Nggo nyoba nek nggo salto ki gogrok ora. Engko nek kuluke gogrok berarti lobok. Iki kelakon penjangkaku. Kondur menyang negara Nggiri Kadasar. Warga Nggiri Kadasar kudu tak telukake kabeh. Wara Drupadi sing lenggah ana Nggiri Kadasar, aku sing bakal mengku. Seksenana jagat saisine. Aku arep ngagem jeneng Prabu Kala Srem. Ya Prabu Patokol Baworsari. Aja kewalik. Patokol, aja pakon anu Patokol. Baworsari. Marenos mubang wangaruna kadinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanikara sageter kene donganing konglir wuwu sing pene panca ing surak mawurahan manengker gumuruh negari Nggiri Kadasar. Sedaya samyalok yen to sedaya nayaka dipun telukaken kaliyan Nalendra ingkang nami Prabu Patokol Baworsari. Menapa menika ingkang jejuluk Prabu Patokol Baworsari? Mengkono iya. Pancen kepara nyata. Ana wanodya Sristya Warneng. Sapa asmamu, Dik? Nami kula pun Drupadi. Wara Drupadi? Inggih kasinggihan mekaten. Gandeng negara Nggiri Kadasar wis bedah. Kabeh padha dadi telukaning Prabu Patokol Baworsari. Sing jeneng putri dadi putri boyongan. Mula gelem ora gelem sampeyan kudu ngladeni karo Prabu Patokol Baworsari. Menawi sampun mekaten wonten pundi malih pura kula. Pelajar kula sampun boten wonten margi sinuwun. Kula sagah ngladosi panjenengan. Temenan. Inggih saestu. Teh wonten dawuh. Kowe patihe kala seneng lho? Inggih. Pengen urip apa mati? Gesang sinuwun gesang. Tetep tak dadekke patih. Inggih. Sepatuku dilatih. Waduh. Ayo. Inggih, ngestakaken dawuh rada reget. Ayo tak perjaya. Inggih. Kowe krungu dhewe, Teh. Prab Dewi Waradrupadi bakal dadi garwaku. Inggih. Cocok ora? Cocok sanget. Ngapusi. Wah, cocok sanget. Ngapusi. Aku kaya ngene dhek kaya ngono kok cocok ki. Cocok lendra saka ngendi? Ning sing jeneng jodoh kuwi pestine sing gawe urip. Siji pesti loro jodoh, telu tibaning wayu ki sing asta sing gawe jagat.
Tete? Nggih. Mula aku karo iki tetep jodoh. Inggih. Teh wonten dawuh. Nek. Sayang, Wonten. mundur sithik. Wong yo calon bojo kesenggol ya yo ora apa-apa. Durung muhrim. Oh inggih. Nek wis ajib Ijab. nek wis ijab lagi entuk senggolan. Teh wonten dawuh. Kowe kon maju gelem ora bandem kursi. Inggih. Wah, ratune gawat. Gawat kaya nggon. Inggih, keparengipun kados pundi? Aku bakal dhaup karo Wara Drupadi. Inggih. Ning ngerti ya, Teh? Aku tekan kene iki wis duwe yang. Lho. Sampun gadah pacangan. Wis. Pacang aku mapan negara Ngamarta. Sing aran Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Sak ngertos kula Dewi Werkudara menika mboten wonten. Nek Raden Werkudara wonten, aja ngeyel. Aja ngeyel. Ngeyel gantung kowe. Inggih. Mboten sinuwun mangkat sendika parengipun lamaran Dewi Werkudara. Aku dhaup kudu garwa loro, Wara Drupadi karo Dewi Werkudara. Mangkat to? Sendika ngestaken dawuh. Bali ora entuk gawe tak pecah siramu. Non ngestaken dawuh sinuwun. Cintaku, sayangku. Wonten dawuh sinuwun. Kowe ora tak tinggal ning kene. Ndak do diklithi karo nayaka-nayaka. Girika dasar. Inggih. Manjinga ning Kalpika. Ali-ali. Heeh, ali Pancawarna. Inggih. Cubung. Inggih. Manjinga ning kene tak gawa ning negara Ngamarta. Dhaup karo aku tak dhaup karo Dewi Werkudara. Sendika ngestaken dawuh sinuwun. Dong apa gedabikan iki? Gunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Yayi, kepareng kula badhe nyuwara wedhekaken pekabaran ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Ngendikanipun menawi Yayi Drupadi mindran saking negari Ngamarta kasinggihan Koko Prabu. Malah kula sampun utusan kan Werkudara supados sowan dhateng Eyang utawa Bapa Begawan Durna nyuwun priksa wonten pundi lenggahipun inggih menika pun Nyai Wara Drupadi. Apa wis tekan saka lima Werkudara? Ya wis. Lah terus dawuhe Durna bapakku paring dawuh Drupadi iso timbul nang negara Ngamarta. Yen Ngamarta nganakake bekakak utawa sesaji wujude nyawane menungsa. Lho, nyawane menungsa sapa sing kudu dadekake bekakak? Wah, Bagong. Lho, Bagong. Ya, Lah terus nanging aku ora bisa mateni Bagong. Tak oyak bocah nyemplung jurang tak kira tekaning pati. Werkudara, Piye?
Ngawu gawar ngawur kowe, Ing ngatasé kowe didhawuhi karo Begawan Durna supaya mateni karo Bagong, tok tindake tanpa wigih, ringa-ringa ora ana rasa tida-tida. Werkudara. Piye? Wis ping pira kowe iki diapusi karo Kurawa lumantar Patih Sengkuni karo Begawan Durna? Wis marambah makaping-kaping. Lah kok tak dadi kabeh mau ora tok dadekke kaca benggala, ora tok dadekke lupiya lakon sing wis kelakon. Ngawu gawar ngawur kowe mateni karo Bagong, nek ning apa-apane aja sambatna Tandrawati lho. Tak tanggunge. Nuwun. Wah. Iki sapa ana wujuding yaksa ingkang munggah datu ya negari Ngamarta. Dipun tepangaken sinuwun pepatih Giri Padasar. Kate kala pradeksa. Pepatih Giri Kadasar Inggih. wigatine apa dene sowan tanpa tinimbalan. Menapa leres menika negari Ngamarta? Pancen ora ana liya iki negara Ngamarta. Wanter dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Patokol Baworsari. Inggih Prabu kala sereng. Anggenipun kepingin kaselak lan kumacelu anyedi dhateng putri ing Ngamarta. Putri Ngamarta sapa? Boten sanes kejawi namung Dewi Werkudara. Cangkeme wong lanang dilokke Dewi Werkudara. Lagi mingkem lho pun Kakang, lagi kendel, lagi meneng na Tandrawati. Wis ana lakon kaya ngene. Wis sakarmu tandangana dhewe. Wonten pundi Dewi Werkudara badhe winengku garwa dening Ratu Gusti kula Prabu Patokol Baworsari ana buta laidak ndase. Tatanan wong lanang mbok wadonake lekno mripatmu gatekno gobokmu iki Werkudara dudu wadon ning aku lanang wah Meng dinyunyuk kuku kok mati. Kowe ora umur dawa teh, sejan Patih Prabu Patokol Baworsari kok ringkih. Teh. Kowe tekaning pati ora tak rukti sak tataning panembah. Men kewer-kewer kuandam. Men aku dadi ratu kudu kejem. Wah, jan Dewi Werkudara gedene ra jamak-jamak. Awake kenceng jan kulino senam saja. Ya. Dewi Werkudara aku sing ngarepke karo kowe Prabu Patokol Baworsari legane atiku.
Dan pupune semono kuwi kepiye kuwi? Aku ditindai mesti megap-megap. Ya ampun, ya ampun. Sapa? Prabu Patokol Bawasari Ratu Nggiri Kadasan. Wah, alah, nek muni wah jan mulai bergairah. Gairah ndasmu. Aku lanang, wis ora peduli. Kudu aku entuk sasmitaning Dawata kudu ngrabi karo Dewi Werkudara. Nek ora gelem taruda paripeksa, rawe-rawe rantas, malang-malang bakal tak putung. Piye? Hah? Sayang. Ambung ya. Piye Werkudara? Wah, isin. Isin piye? Prabu Patokol Bawursari dapure kaya wedhus. Tak dugang ora dirasake, tak antem ora apa-apa. Bareng arep males aku. Wah, cangkeme mecucu. Arep ngambung aku. Mbok ya gelem. Wah, ora ngono. Mula ta mula sesuk meneh kuwi nek eneng apa-apa petungen dhisik aja grusah-grusu. Lah iki tak takon karo kowe, Bagong lupute apa coba? Lupute apa? Saiki upama penemumu Bagong wis tekaning pati, terus Durna ngandhakake nek Yai Waradropadi bakal timbul negara Ngamarta. Apa saiki wis ketok? Apa saiki wis katon? Gedhemu percaya karo Begawan Durna nganti kowe mentala karo Bagong? Ayo arep ngopo wah piye? Wis kebacut Werkudara, wis kebacut. Bagong wis mlayu, wis nyemplung jurang. Upama kowe gegetuni lelakon iki ora bakal bisa ana gunane apa-apa. Tur sing sengit karo kowe ora mung Bagong sing wis tekaning pati. Bapakne, kakangne loro Petruk karo Gareng mesti geting karo kowe, mesti sengit karo kowe. Wah, aku kudu piye? Sayangku. Wah. Diadepi Momo. Ayo, saiki gila ora kowe? Werkudara nulan dolaku tama. Gerong, kula niku dodol es kok kon gerong. Oh iya ndeng ra iso kowe ya mboten kaget. Sayangku Werkudara, aja mlayu cah bagus, ana cahayu. Sapa iki? Aku Nata Ndarawati. Kowe sapa? Prabu Patokol Bawursari. Waduh. Mesti ratu sugih. Sugih. Nganti sandale wis selen. Siji selop, siji sepatu, ora masalah. Ora masalah, sing penting aku kaya raya. Iya, iya. Werkudara, sini ta. Sini sayangku. Tak kecup. Wow, kuwi piye kuwi? Kuwi piye kuwi? Wis ta, menengo wae kowe rasa bingung. Saiki kampok ora kowe. Wah, trimo digebuki wong. 1000 mangane gila aku. Werkudara. Ayo, kita berbulan madu. Ayo, minum. Ngarani kleru kok. Minum karo aku Werkudara. Nanti wis to, kita bertamasya berdua Werkudara. Sayangku, kowe njaluk rok model piye Werkudara? Wah, kersa ngetokno cakra. Cakra keri. Wah,
Ora edan. Kowe iki tresna tenan apa karo Werkudara? Tresna lahir batin. Upama dipalangi gunung, tak terjang gununge. Upama dipalangi segara, tak cemplungi segarane, tak sat segarane. Oh lah nek ngono kowe tresna tenan ya wis monggo, monggo. Nek arep karo Werkudara monggo. Ah, kene sayang. Edan. Ayo cintaku, sayangku. Ngapae Pak kok mandek manguk? Turut dalan ora iso lali karo Bagong aku, Pak. Ya ora iso lali karo Bagong lho, Pak. Aku dhewe sikilku kok kaya kesel. Adan saben mlaku adoh ki ora nate kesel bareng kelangan Bagong kok kaya ilang otot bebayuku. Piye Pak, ayo gek sowan Ndara Pandhawa ndak ora kesuwen iki. Engko ndak ora ana pengadilan tumrap saka negara Ngamarta, Pak. Ndara Werkudara. Ras aja omong. Nengke wae. Semar. Semar. Kula, Den. Ngolo gareng. Ngapa? Aja ngono. Aku kleru nolo gareng. Kleru mau-mau iki nganggo mikir. Mung iso kleru saiki wis kelakon kaya ngene kok lagi samune kleru. Sampeyan blas ora neteske loh. Nalika ngoyak Bagong sampenake dhewe. Aku njaluk ngapura. Enak wae njaluk ngapura. Peleme dijaluk ora tak keke kok ngapura dijaluk. Mitro, Nun. aku njaluk ngapura. Lho nek jane ajeng matur pripun nggih, Den? Kok kelangan Bagong ati kula ki lara-lara. Bagong glundung jurang. Nganti lora. Wis tak bedhek kok seneng. Bagong dimplok beruang. Piye? Bagong glundung jurang. Oh, ora ana beruang lho, ora ana. Terus pripun Dara? Aku njaluk ngapura Semar. Semar. Aku njaluk ngapura Depol. Sing ngempun nggih empun. Sakniki kula tak takon, sebabe apa kok sampeyan iso njaluk ngapura? Monggo wau jare Gareng, sampeyan mateni Bagong, oyak-oyak Bagong tanpa duwe rasa mesakake. Aku napa dosane? Dosane pripun? Ana ratu jenenge Pathokol Baworsari sing arep ngepek bojo aku. Ratune wedok. Lanang. Wah, picek mripate. Wis dikandhani aku lanang. Meso ngoyak-oyak karo aku. Namine sinten? Pathokol Baworsari. Pathokol Baworsari Petro, Nun. Tulisan neng omahe Bagong mburi kae. Mbiyen tulisane Mister Pathokol. Ning apa iya ya, Pak? Mbok menawa iki trontong-trontong sumilaking pepadang. Coba cah loro petukno Pathokol Baworsari, nggih.
Are ora ikhlas aku. Ngelabui wong jahat. Cah siji 500. Nah nek ngonten kula tak mangkat. Ngomongin sah siji 500 kok sregep. Aku ya le mlayu cepet banget kok dadak aleman ora senengane. Udus. Mandek. Barang ketemu aku kok arep mlayu ki ngopo? Oh, wis. Selak telat aku. Asae kok kaya berhenti. Ayo mengo. Alah, iki apa iki? Uang kok kaya celurut. Terus? Rene ya. Apa jenenge reng Patokol Baworsari. Waduh, wah. Nglelengi Raja Mas. Edi. Wah, selope karo sepatu ket. Wah, ukirane kelis ki to. Kline dadake sapa iki ukuran kelis kok ngene iki. Siar. Iki apa iki? Kowe saka ngendi kowe? Jenengmu sapa? Aku Gareng. Pangkatmu? Aku Abdi. Wis banyu pitu tangan. Kena kulite kere kaya. Kowe apa sing arep ngrabi Ndara Werkudara? Dudu Ndara ning pancen Dewi. Hah? Dewi Werkudara. Kudu tak rabi. Ora lega rasane ngono ora rabi. Dewi Werkudara. Ayo, rabinen Dewi Werkudara. Langkaono batange Gareng. Hah? Langkaono batange Gareng. Kowe candak banteng semplok awakmu. Werkudara kowe kalah karo aku arep mungsuh karo aku wis seneng go menang apa? Motor. Ayo, Tru. Ya. Hai. Wah, wah ya. Wah bener omonganmu Reng. Perange esuk-esukan gayeng-gayeng ning ngawur. Saur sesuk iki kanggo perang. Ha iya. Piye Reng Dewangi ra? Dewangi to. Didak men dang modar bocahe. Ya. Oi. Den gulung dening Kelurah Petruk miwah Kelurah Gareng. Ical wujuding Prabu Patokol Baworsari. Wenteh ki Lurah Bagong sarengan kan Dyayiwara Drupadi. Wah! Hai! Modar. Sambado. Modar. Tru. Wes lan nyikep kuwi. Prabu Patokol Baworsari to. Patokol cengelmu. Dimatke sik ora sambegane. Ngandel ora. Bagong. Dadi ratu. Kok iso ketemu pukulan Bathara Brahma ngawur. Sik cendi iso Tru? Narada. Nah terus tekan Girika Dasar sing nyolong Dyayiwara Drupadi ki Narendra Girika Dasar Prabu Kala Sreng. Ratune wis tak pateni. Andarawara Drupadi sik. Oh iya.
akike dinganek-nganekke metu saka akik kejlungup ora. Ora jatuh ora apa-apa. Ya syukur nek wis kondur. Heeh. Sayem aku. Ha iya. Bagong iki Nggih. ya syukur nek isih urip. Persih Dilindungi karo sing gawe urip. iya. Pedro, Nun. Prabu Patokol bawur sarine endi? Bagong. Nggih. Arep rabi karo aku. Ora sida. Nek sida ayu ijab. Mau. Ngarto ajar meneh. Bagong, Nun. aku njaluk ngapura. Mboten napa-napa sing ngempun nggih empun. Semene niku satriya niku ampun ninggal kaprayitnan, ampun ninggal peninggal batin. Jaman saniki akeh wong apus-apus, jaman saniki akeh wong seneng nyebar pawarta sing mboten bener. Nek sampean ora iso menggalih kanthi wening, mung rubuh-rubuh gedang, manut omongane wong sing kurang tanggung jawab, wah, jagat niki geger, Den. Sampeyan satriya dadi patuladaning para kawula. Ngoten. Nek ana sing ngakon mrana-mrana akon kepiye-kepiye niku ditintingi. Bener apa ora? Ampun waton dinut, dumeh dipercaya. Sampeyan percaya karo wong sing ngakon terus dinut. Ya urung karuwane bener. Sing jeneng manungsa niki kedulungan ina lali salah apes lan mati. Mula wit saniki kudu prayitna ngati-ati, Ndara.